Khitan menika saka tembung khi menika kitab suci, Pak. Alah ya ampun. Sawise disunat menika padha karo ngancik kadewasan. Ya terus wis ngancik kadewasan, kesahke ati, kesahke pikir, kitab suci kudu diadep. Mergo apa? Kitab suci ki minangka panutan awake dhewe urip ning alam donya lan sok ben tinimbalan dening Gusti Kang Arya Jagan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya, iya. Yo ngene iki lho. Mutu muatan kualitas bahasa ngene iki. Tan menika tan puncak gunung tinggi Luar biasa, Mas. Niki mau pinten tembang dijadikan satu. Ini request sesuai dengan pamundutanipun keluarga besar dari Bapak Tuan Arifin. Rumah nggih. Pondene 3 lagu berturut-turut kita awali dengan lagu saya terbaru Deli Tresno ingkang dipun ripta kaliyan kanca-kanca Kusumawardhani. Hebat. Alhamdulillah. Mlebune ning apa ki, Mang? Menika mlebetipun wonten ing pamer bojo. Pamer bojo. Nggih, bojo Terus- menika mboten tegesipun pasangan mboten. Rezeki menika nggih iso diarani bojo. Kesehatan nggih saged dipun arani bojo. Nggih. Mula bojo menika konotasinya bukan harus pendamping, Mas. Nggih. Bener. Lajeng kula bablasaken tembangipun layang kangen. Wong kuwi tandurna rasa kangen marang sapadaning liyan. Nggih. Apa wae wujude dulur, apa wae wujude kanca, kuwi mesti duweni rasa Kangen kangen. malah lek suwe ora ketemu. Leresipun ngoten. Lebokke meneh ning Suketeki. Suketeki. Wondene kabeh ulu pametune para kampetani insyaallah ditandur pari tukule malah rezeki. Ora kok Suketeki. Nggih digoleki sing sae nggih, Mas. Sing positif, Mas. Nggih, sing Ngoten positif. lho. Sowan wonten dalempipun Bapak Arifin. Alhamdulillah, Mas. Ibu Sri Haryani. Amin. Nggih. Alhamdulillah kula kalian Mas Kluthuk saged sowan Piyayi Sumber Sari. Nggih. Nah, nggih ta? Sumber Sari desane Datengan nggih. Ya, Grogol. Grogol, Kabupaten Kediri. Ini wujud yang patut kita acungi jempol, Mas Iko. Nggih. Kenapa saya menyampaikan penjenengan seperti itu? Karena penonton malam hari ini yang selalu Anda pasor, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Jebul warga masyarakat ini antusias banget nih, Mas. Saestu ini yang bisa menjadi persatuan dan kesatuan berbineka tunggal ika. Oh, iya. Mula tepuk tangan untuk masyarakat atau penonton malam hari ini. Desa Datengan khususipun. Saestu. Wah, jan. Kula dongake muga-muga sing rawuh panjenenganipun saged ketularan panjenenganipun kang kagungan kersa, kathah rezekinipun njur saged nimbali panjenengan sak kanca ruwangipun. Nggih, amin. Sing baku didongakne muga-muga sedaya sehat walafiat. Amin. Panjang umur. Amin. Lancar rezeki. Amin. Napa ingkang dipun menapa ingkang dipun kesaken insyaallah Gusti tansah ngijabahi. Ya. Ngeten, Mas. Matur sembah nuwun, terima Aja kasih. wedi awake dhewe dadi wong ora duwe, ning wani dadi wong sing duwe ya ati sing yakin. Nggih, sing penting keyakinan. Yakin. Optimis kita tanamkan. Optimisme. Ya. Jangan pesimis. Iki tentang Pak Arifin. Nggih. Saiki lek tentang putrane blok tetaan pripun Mas Kluthuk? Niki nek babakan ngomong niki pun dijak ngomong riyen, Mas. Napa? Nyone rung jangkep. Masa to? Lah, domong. Kaya wis semangat semangat ketoke ragane ning sak randuning badan. Niki lho penjan pirsani to, masyaallah. Mripate kedepe ora bareng kok, Mas. Kiwa tengen? Ora bareng kedepe mripat. Penyan pirsani. Oh iya. Lho, sitok tengen sitok kiwa to. Iya. Kita tengen kabeh bro PC ya. Lho, niki kupinge kuwi asli apa? Digawe apa ora kuwi? Mula alhamdulillah. Iya. Dalu niki ingkang sampun mujudaken syukur dening Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Bapak
ingkang kagungan kersa. Bapak Arifin. Insyaallah dalu niki ingkang sampun kersa paring bebungah dana rasa kulo marobin sedekahun. Sedekah ingkang dipun paringaken warga masyarakat Sumber Sari Grogol. Insyaallah dadosa sedekah ingkang bermanfaat. Amin. Niki Mas. Pak Arif. Acarane lak sunat. Sunat, tetak, kitanan utawa selam. Tetakan kok bener. Nggih, toh. Selaman kok. Niki wong Jawa endahe ngeten. Dadi basa Jawa niku iso diruncih beberapa bahasa. Sunat, Sunat, tetakan, kitan, selam. selam. Niki. Terus Aja nganti Jawa kuwi ninggalke ukara Jawane. Oh, Mas Didik. Mergo wong Jawa niku kaya kok, Pak. Nggih, nggih, Ngoten. nggih. Nek ngomongke kitanan nggih kitanan tok. Heeh. Nek wong Jawa tetep enten tetak, sunat, kitanan, selam. Ambak sak mangan ngono ya beda-beda, Mas. Mungkin no. Dahar, Dahar, nedo, mangan, mangan, oh. nyosor. badok. Kok iso mbadok iki lho. Kok sik, engko lagi sampean tak wehi Kok panggonan. kudu nesu basa nglumpuk anune kok malah nesu nyapa to, Mas? Niki mergone nesu napa? Aku ya jan ngomong lho. Kok sik. Jangan Engko nek ngomong, Bos. kowe engko iso tak jak omong nek wis ketok secara fisikismu kuwi apik. Jangan ngomong. Soale kowe kelebonan sing jaga ringin ki dadi ngono. Jangan ngomong lho. Pangapunten. Nggih, nggih. Menika lak tetakan. Tetakan. Kitanan, Kitanan, sunatan, lajeng selam. selam. Niki nek golek ukara Jawa, niki temu makna, Mas. Napa pripun? Piye anggone makna wong Jangan ngomong lah aku. Loh, iya tak jak omong, kok sekali ngomong mikir. Ngono. Sekali ngomong mikir. Ben bayaran lho. Loh, Jangan ngomong. Sik to. ngene wis bayaran kok ben bayaran Mas pripun? iki bayaran iki ben barokai. Loh. Ora terus mek nganggur wis dibayar wong. Mula sampean ki ibarat emasno emas sing murni. Nek aku emas campuran. Regane murah, ning ketoke apik. Ning sampean ki asli murni. Ya. Emas tus. Murni sing mau minggat kok iso. Kuwi murni sapa to? Bojone Cita. Ora ngono. Pangapunten, Mas. Nggih, nggih, nggih. Ingkang dipun wastani sunat, Bar iki aku jangan ngomong lho ya. tetak, kitanan, selam. Nah, niki. Bar iki jangan ngomong. Iya. Aku wis 3 dina iki gak awong blas. Mula niki kula jelaske. Nggih. Apa ta artine sunat? Sunat. Apa ta artine tetak? Apa ta artine kitan lan apa ta artine selam? Selam. Lah niki kudu dibedharaken. Umpamane Sunat. sunat. Yo Mas, lagi sampean ngomong. Ngono. Iki aku tak ngene iki ngomong-ngomong penak. Sunat menika padha karo diketok manuke Pak kok. Ya aja langsung to the point ngono to, Mas. Jadi artikulasinya itu ada ngono lho. Orientasi bahasane rada digawe dawa. Sunat menika saka tembung su menika syukur marang Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun ditindake alhamdulillah dalu menika sampun dipun sunat. Sunat Niki lho, Siti omongmu ning apik maknamu, pinter. Asoe. Kene sunat iku. nat menika nadar. Nah lagi. Nadare Bapak Arifin sawise nyunatne anake, ropyan-ropyan nanggap wayang nimbali Pak Eko sing dadi dalange paring panglipur dumateng warga masyarakate lan tangga Lah teparune. iki Nah, sunat. wong ki aja sok nyawang nyaput bape meneng sepaneng. Kuwi mergo anteng mikir ben pikirane mempeng. Ngene iki lho sing tak goleki omonganmu. Iki sing diarani asoy. Ngono. Niku sunat. Sunat, Pak. Ya. Ingkang sunat sampun dipun medalaken kalian Mas kula Aja Kluthuk. Nggih. Lajeng angka kalih menika ingkang dipun wastani sunat kitan. Kitan. Nek Napa niku? menawi kitan kok dipun lonceki. Hmm. Dalamnya kitan itu artinya. Oh iya iya. Lah napa to artinipun kitan? Ah. Kedah nenggo Mas Kluthuk ingkang jelasaken. Iya. Kitan. Mosok aku neh iki. Iya. Apik. Khitan menika saka tembung khi menika kitab suci, Pak. Alah ya ampun. Asal. Sawise disunat menika padha karo ngancik kadewasan. Ya. Ya terus wis ngancik kadewasan, kesahke ati, kesahke pikir, kitab suci kudu diadep. Mergo apa? Kitab suci ki Minangka panutan. minangka panutan awake dhewe urip ning alam donya lan sok ben tinimbalan dening Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya iya. Yo ngene iki lho. Mutu muatan kualitas bahasa ngene iki. Tan menika tan
Apa mbok kokop ki lho. Cucuk bon-bonamu ben bokok. Ya yo belangsang. Oh ya yo belangsang. Tan niku saka tembung tan. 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 Tan saka tembung Ayo. Tanretan, Dik. tan kino kiniro. Tan kena kiniro. Iya. Tan kena kiniro. Wong orang ngira dalu menika penyipun Bapak Arifin ropian-ropian saged nimbali panjenengan. Walaupun Pak Arifin nuwun sewu lho. Pak Arifin menika hanya sebagai servis alat pertanian. Oh iya. Servis lho Pak. Iya. Urung mesti alat pertanian iki seminggu pisan rusak urung mesti lho. Urung mesti lek saulan pisan rusak urung mesti lho. Pikiranmu. Iya lho. Tapi beliaunya tetap konsisten selalu menjaga eksistensi untuk menjadi servis pertanian. Iya. Niku ingkang sampun dipun wedharaken antawisipun Kitan. kitan kalian sunat. Lah kula lak sampun matur panjenengan Pripun? wonten sunat, wonten kitan, lajeng wonten tetak. Gini. Ya. Menawi sampun dipun jelasaken kalian Raka Mas kula Jog Kluthuk, wonten sunat kalian kitan, lajeng kula ingkang jelasaken tetak. Tetak nika lak te kalih tak. Nggih. Ini ada dua suku kata. Kula namung jelaske tetak. Ning sing ngartekke tetep Mas kula moga. Aku nek Iya. ya adik bajingan kayaknya. Pesta sing pinter ki salah siji. Nah, menika saka tembung teka dinane Pak Eko. Nggih. Teka dinane Sabtu Paing. Sabtu menika 9, Paing menika 9. 9 karo 9 jumlahe 18, angkane 1 karo 8. Jumlahe 9. Siar agama Islam ning tanah Jawa ana wali 9. Mulane penyebut Bapak Arifin lan iki ora ninggalke babakan agama, budaya lan negara. Wah, Jan. Niku jenenge te. Tak menika saka tembung tak akan sulit kita hidup di dunia ini kalau kita ikhlas mengamalkan agama Islam. Waduh. Perlu beli aplaus Lho kene Pak. warga masyarakat memberi support. Bocah panganane kacang godhog sewengi kok ya pinter iki. Kata gedung matamu. Oh ya mek kentang lho. Coba lah. Pangapunten. Ta. Tatas titis tetes lan terwaca. Pondene njlentrehke aksara Jawa, tumuju ana ing ukara Jawa, njur ilmu Jawa. Kuwi ora ninggalke tatanan Jawa. Antarane tetak niki sampun dipun pratitisaken ingkang pungkasan terakhir selam. Selam. Napa ta werdinipun selam? Napa Mas Kritik? Selam punika wonten se kalih lam. Dua suku kata. Kalau digabung selam. Kalau dibagi dua suku kata sesama lam. Nah, ini bagaimana kita mengupas dengan bahasa selam? Ini patutnya sampeyan. Iya, selam. Wis to ngono lah penak. Tak kira ta. Paling oke omongan kuwi. Selam. Selam menika saka tembung selamat menempuh bentuk baru, Pak. Kok arep hidup? Selamat menempuh bentuk baru. Ya tetap hidup, berarti sunat ya iso hidup kok. Dados yen nluncup. Iya. Saniki nyelepor. Dadi Soto Mas nek nyelempor. nyelepor, Pak. Nyelepor menika mulane kula saged mengatakan selamat menempuh bentuk baru. Bentuk dalam apa yang menjadi acaranya dan bentuk apa yang menjadi karakternya. Dadi Biyen sadurunge disunat dadi bocah, saiki wis disunat ngancik kadewasa. ya remaja dewasa. Dewasa, Mula Pak. kadewasanipun Kang Putra Bapak Arifin ingkang kasebat asmanipun Bretiyopati Setyo Panjalu. Ya. Ini bisa dikategorikan anak yang berbudaya. Ya. Panjenengan pirsani, Mas. Napa? Jarang sangat lho. Bocah sunatan didandani blangkonan. Jan ganteng banget. Mas. Saestu. Ya. Niki ora ninggalke atribut budaya Jawa. Oke. Mula trah saka panjenengane Bapak Arifin menanamkan jiwa budaya yang besar. Kenapa putrane kok Panjalu diparingi blangkon? Mergo nggih helm dikira pemadam kebakaran. Nah, cangkeme. Blangkon ki lho atribute. Blangkon menika blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Ya. Muga-muga sakwise disunat apa yang menjadi cita-citanya bakal dijabai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lan mboten ngagem blangkon kemawon. berkolaborasi dengan tata busana tradisi modern, pakai dasi.
pakai dasi. Ya. Dasi. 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 Dasi menika nun sewu, Pak. Dari proses menemukan sukses. Menika Pak Arifin ingkang riyen sampun dilakoni Pak Eko. Sekarang menemukan sukses, tapi ingat, sukses itu dulu diawali dari proses. Ya. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka Rekoso. Menika dasi, Pak. Sik to aku tak nduwe masukan siji ya. Dasine ngangge bentuk kupu-kupu. Lah iki. Nah, iki lho siji ya. Ngono kuwi sapa apa Tegese kupu-kupu ki apa? Kupu-kupu. Kupu-kupu. Kupu-kupu menika paribasane kaya nun sewu Pak, kodam Pak. Lho, kodam ya? Kodam. Asline kodame Pak Arifin menika mbiyen entung Pak. Lho. Ngelone sing di omah kok entong iki lho. Lho, nun sewu. Pak Arifin iki gapi ula to kodame. Nih, Ula yen gedhe, tur ula ki malah nun sewu. Ula ki malah aja mbok contoh. Nyontoh entung. gak saged. Ula ke poso, bar mangan poso, bar ganti kulit ya panggah apik ning tetep jenenge ula. Tapi entung. Entung ke mlebu ning sakjroning godhong gedang. Poso ora mangan ora ngombe. Ning begitu dadi kupu-kupu bisa memberi keindahan dunia ini. Weh, Dadi Pak Arifin menika cara nun sewu kodam iki entung. iya. Setelah menjadi entung, itu menjadi kupu-kupu yang bisa mengindahkan suasana dunia dan mengindahkan keluarga. Ya, wah hebat. Pak. Lan nika agamanipun mboten kok dasi kemawon. Napa? Wonten jas. Jas menika saka tembung jas menika ora lali Pak Arifin menika saben awan ngunjungipun jas jus. Kok sak cethuke lho suwe. Apa? Jas menika nun sewu. Menika saka tembung jas merah. Jangan melupakan sejarah. Iya. Pak Arifin iso mulya kaya ngene, ning beliaunya ora lali. Biyen prosesnya kaya ngapa. Alhamdulillah. Dadi saudarane Pak Arifin menika jas merah, jangan melupakan sejarah. Lah kok menika backgroundipun ngagem selambu, Pak Eko. Nggih. Napa Mas Kutuk selambu? Selambu menika seki selambu donya akhirat. Ya, Bu. Bu menika saka tembung bu. Bu ki buka. Oh iya. Tegese sawise ngeneke pahargyan ing dalu menika buka rezekine, Pak. Amin. Lho, Pak Eko. Ora luka ning malah. Saya kebak, Ora wutah. saya utuh, Ya. Ora roboh. saya bakoh. Lah nanging kok mboten selambu kemawon, Pak. Napa maneh Menika Mas? sisih tengenipun si putranipun Pak Arifin kok wonten kembang. Kembang. Kembang menika satu kembang. Kembang, Pak Eko. Iya. Menika kembali, Pak Eko. Ya. Pak Arifin ingat pada waktu itu, biyen yo tau disunat, saiki kembali ning putrane sing disunat. Bang menika saka tembung bang. Insyaallah Pak Arifin, insyaallah tabungane ning bank oke ora umum. Oh, bang ya. Bang. Simpenan ya. Simpenan. Wontenipun kembang lajeng Apa neh, Mas? dasanipun wonten ing andhap menika saged dipun wastani karpet. Karpet. Karpet niku karep. Ya. Karep sediane wis kalaksanan, Pak. Pet niku kepet. Ojo lucu. Satane ra penak lho sampean iki. Karep sediane wis kalaksanan, angin banter, weteng loro akhire ndletak dadi kepet. Oh, rumah saku api-api. Api piye aku pokok jurane sembarang, Bro yo. Rumah saku. Yang mendominan dengan warna malam hari ini Wes. coklat. Niku saka tembung cocokno atimu, salatmu aja nganti telat. Iya, cocokmu salat Loh, aja nganti telat. Pak Arifin ini wong hebat loh Pak Eko. Beliaunya itu sukses menjadi servis alat pertanian. Nggih. Ora gemen-gemen lho. Pripun? Kula bolak-balik menteng ngriki, ora kaya Pak Arifin, Pak. Kok saged? Mburi Videotron. Heeh, hebat gede Aku banget. kadung dagel ning kono lho kok tibake Videotron lho. Iya. Oh kleru to Le. Iki Meru nggih panggung. nggih konsumsi Beli yo penonton sing panggung. kono, heeh. Pak Arifin ini wayang yo penonton yo duwe hadiah. Kok ngoten, Mas? Hadiah utama 3 sepeda motor ini sudah disediakan. Eh, Mudah-mudahan siapa yang mendapat Kowe kok tak culek mripatmu lho kowe. Lah kuwi kane sing delok kok iso. Kae ora sepeda motor. Betul, Mas. Gojek sak montore lah kuwi. Ning dhuwur kuwi Mas, mangsa. aku. Ning papunten Mas kok. Nggih. Kula niku jane Mary kok. Pripun? Weh, Mary gak melu. Gak melu. Wes. Mary melu Didi. Pangapunten Mas. Nek putranipun Mas Arifin lak sampun dipun rencana. Sunat pun ditata dinane, pun ditata wulane, pun ditata taune. Ning kula niku miris riyen. Lho, Nek niki sembarang pun dikonsep.
pun direncana. Iya. Kula riyen niku mboten. Sunate? Sunat dadak. Sampean niku? Melu sunat massal. Lho. Ning krana dadak ora kok mergo ora ndek dhuwit, ning krana keadaan. Oh iya. Ngoten lho. Infeksi ngono amu. Loh, kok infeksi ngono amu piye to, Gus? Lah didadaki? Didadak itu karena saya itu bila mati-matian bagaimana kakak saya itu bisa sempurna. Oh. Ngoten lho. Dadi kula sunat dadak niku gara-gara niki. Sebabnya napa? Loh, cilikane jen bethe ndak umum, Mbak. Mas Kluthuk niku nggih. Wis diomongi bocah cilik nek pedahan magrib aja metu. Heeh. Niki ngekel metu kok lawang. Hmm. Lah ngarep nulak kali cilik, Pak. Nggih. Pedahan jlungup teng kali. Nah, terus? Lah kok dintas bapak king kali niku cekel ngrikine, Pak. Nggih. Kuwi jane bayi apa kucing aku. Kene yo digedhok. Lah wong yo kowe kalambimu ki kampul-kampul ya diangkat sik to. Diangkat tenggene cengeli ngriki. Lah terus basa ngoten niku ya Allah Pak Eko. Pripun Mas Kluthuk? Keadaane? Kula lah ngerti. Kula sik cilik, Pak. Nggih. Ngerti Mas kula raine iso getih tok, Pak. Nggih. Mesake raine iso getih tok. Kaya ora mentolo. Begitu ngadeg nyangis itu raine getih tok, Pak. Raine getih tok. Mosok raiku papat. Basa diumbah bapak niku. Sret. Lah kok dilapikane boraine niku basa. Dari motor. Rayok dilapikane Bu. Betreten lap to, Pak. Dilapi lah kok. Ya Allah, pangapunten mboten nyinggung sinten-sinten. Nggih. Lambene niki cuwil separo, Pak. Mula ayak kok kaya Kula kali niki sedulur ning beda rupa. Nggih. Niki cuwil separo. Nalika semanten, kula kok iso disunat dadak mergo niki. Digawa teng UGD kali bapak lah akhire, Pak. Begitu dimasukkan IQ. Apa kuwi? Apa kae, Pak? ICU. ICU. Sing bener ki asu. Dimasuk ICU, Pak. Langsung niki ditangani kalian dokter. Ngentenane nggih. Masya Allah. Lah kok bapak diponis? Mohon maaf, Pak. Bapak ini ayahnya si Bapak di polisi narapidana lho. Mas iki penyakitnya itu loh, langsung dieksekusi. Lah niki, Pak, mohon maaf Pak Jologo. Bapak niki Bapaknya kan sampean iki jenenge Jologo. Jologo. Niki anaknya nyuwun pangapunten. Ini sudah tidak bisa dioperasi. Nah solusinya pripun, Pak? Terus diambilkan bokong buri, Pak. Niki ajeng dioperasi, bokongnya kulitnya dicuwil. Ajeng ditemplekke ngriki. Kula niku leh nelongso, Mas, mosok sok duwe Mas kok bokonge krowo. Lah ora lila. Lah kok bapak niku ngerih-ngerih kula, Le. Deloken Masmu matang-matang ra ngesake. Lambene cepot. Cepot. Niki sore diinjeksi niku, Pak. Niki obat tidur. Niki ketip-ketip mboten. Kula mari. Ngopo to, Mas? Lah raine wis matang-matang. Kedip-kedip. Apa aku mayat hidup lho. Ora, terus nah aku penasaran aku. Lah akhirnya niki tetep dioperasi berjalan, kula direh-reh bapak. Letik, wangono Masmu mesake. Piye-piye kowe cilik gedhe sok bakal ya amor. Lah kula terus direh bapak, dilebokke teng ruang, Pak. Lah kok kula dikon mlumah. Kula langsung disunat. Basa disunat bapak kula kok ya pinter. Pripun? Le tetep ning kene Le Masmu tak urusane. Lah kok kula ndelok, bapak kok nemoni dokter. Pak, maaf Pak, potongannya anak kula wae pundi? Lah kok disuwun bapak. Iya. Lah kula nyapake kok metu. Lah kok jebule teng ruangane niki. Metuki doktere Mas kula. Pak, ini ada solusi yang baik. Jangan diteruskan mengambil daging belakang anak saya. Lah kok nggawa bungkusan plastik dibuka. Diwehke doktere. Loh ini apa, Pak? Loh ini biar anak saya nanti nggak cacat. Oh iya, Pak, ini teksturnya bagus. Teksturnya bagus. Mesti karo ngomong gurih. Teksturnya bagus. Oh ini tanpa tulang, Pak, ini, Pak. Ini bisa di apa? Elastis. Iya. Ini apa? Lentur, Pak. Lentur lah, iya elastis. Langsung dioperasi, Pak. Templekne. Begitu operasi pelek. 2 hari, Pak. Tidak ada yang janggal. Semuanya sempurna.
Iya. Oh, dadi kok ngene sampean ki mangi yo. Nggih. Kuwi lho Mas dulur kuwi lho. Dadi kula kelingan. Gunane dulur ki ngono Mas Luduk. Niki. Apa iki? Napa Mas? Oh iya. Loh, Piye to? mbok omongi apa neh ya wis jelas dadi kok. Berarti cangkem kuwi tembelane dekmu. Nggih. Mbiyen ki kelingan aku sunarku dadak gara-gara niku. Tembelane anu to. Temu. Nggih, biyen aku dikon sunat Jenenge dadak kuwi. bapak ki ya kuwi. Wong kono mbiyen jenenge Ikut. ikut. Gambir. Ikut. Iya. Tembelane dekmu. Nggih. Iso lentur, iso apik. Teksture apik. Layakno. Napa, Mas? Anggere wong ayuno sing jengat mah lambeku. Loh, lah apa? Temu gagas. Kok gerakan? Masa penek cangkem tembelan pelem. Hei. Pelem. Kaget aku. Pelem. Wah, ada sembrono. Oh, iya. Dadi riwayate ngoten niku. Riwayate sunat. Riwayat apa? Tapi anu, Pak, Teksture apik. Lentur tanpa tulang. Gurih, lezat. kowe iki sembrono lah. Selandaan iki lho. Wis nyapone iki paham to. Iki apa mudeng tekstur ya apa mudeng. Ngono. Terus kae ya Mas. Iki awake dhewe partai ini menghibur karo warga. Buat-buate panjenengane Bapak Arifin lan nyeneng-nyenengne warga masyarakat. Pak Arifin ki Ampun dipirsani wonten ngajeng kemawon. Belakang ini tamu. belakang iki tamune enek lek wong 3.500, Pak. Gurih. Tapi yo sak tanggane rono. Sampai kok ngono. Yo ngono. Cobi Mas, kula nyuwun kote Mas. Nggih. Kotipun Mas. Niki lak kali menika to. Nanjake Bubu Waranggono. Niki apa to niki, Po? Sampun niki utanu apa ki jenenge VVIP kok iki dhisik dhewe kok. Kuwi mulai dini dikenalkan budaya. Nih hebat. Bocah sakmene iso ngagem gelungan ki apik. Pinter budaya, dikenalkan budaya lebih dini. Ben pison duwe dasar etika, attitude, sopan santun, adat ketimurane. Rantang viral. Lho ngapa? Anak kuwi langsung TikTokan. Lho. Iki postangane Pak Arifin lho. Kuwi lho iki postangane. Wih angin. Sembrono coba. Tanjake Bubu Waranggono. Loh, boleh? Iya. Rancel karo Mary tak dhisike. Ya. Oke. Anu Mas, dimenor coba dimenor. Tak gandenge dhisik. Lambengnya apa tak susul sama Pak Eko? Endi lho? Kapal api, kapal udara. Bukan. Mek anu, sik mer kamu engko mer anu kayak Puri Ratna karo. Ya sing gandeng. Maksudnya sing satu sampingan, ya. Siapa iki? Puri kamu. Sama si Pak. Oh, Rancel. Sama sih, Pak. Malah Cek gini, kecil. Sok puri gini. Kapal api, kapal udara, kapal selam, main kitiran. Bukan family, bukan saudara. Siang dan malam Di pikiran Andeca, andecia bora, bora bori. andeca, andecia bora, bora bori. Mlaku-mlaku ning Kediri. Ya, Duh. Mlaku-mlaku ning Kediri. Aku bojak ora. Loh, tajak Wong tak kuwi. tumbas nih makanan yang teksturnya bagus. Ya kuwi berarti. Iya. Ayo. Ya, mlaku-mlaku ning Kediri. Aja lali tuku tahu. Bengi iki kale Mbak Puri. Saya ungkapkan yo I love you. Andeca, andecia bora, bora bori. Andeca, andecia bora, bora bori. Ayo. Awan-awan dolanan bekel. Dolanan bekel ning pinggir kali. Bengi iki karo Mbak Angel. Yen tak delok cantik sekali. Andeca, andecia bora, bora bori. Andeca, andecia bora, bora bori. Ning Surabaya kok tuku nangka. Monggo.
Ning Surabaya kok tuku nangka, kok kleru boto. bengi iki nderek Mas Eko. Bareng tak cedeki kok kaya buta. Bobo. Iki ra penak iki mau apik-apik lho sing keloro ki apik. Iki sing mirsani iki akeh lho, audien akeh lho. Urung sing liwat YouTube ribuan. Mosok ngelokne aku kaya buta, Mas. Mbok rada ngajeni karo sing ngarep lho. Piye to Mas? Sampeyan ki ya sing Lah kaya buta apa ora? Lah lemu nyawang piye? Iya. Kok iya, jenengan bales Mas, jenengan bales Mas. Sampeyan ngapa kok nesu? Lah lek ora krasa kan ora nesu Pak kok. Ya ora. Lah lek nesu berarti kan krasa. Ya lek ngono ya sakarepmu. Kok manut sampean. Jenengmu sapa, Nduk? Ranjel. Pamane. Jo klitik lak nami kula, dagelan asli saking Ponorogo. Dalu niki nderek ndedonga, mugi sedaya paring panjang yuswa. Iya, kuwi Mas Klitik. Mas Luduk. Aku lho. Jenengmu lak jo kluduk wae. Tanggaku nuntun Honda Jo, aku nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak. Aku mangan tempe. Tanggamu mangan endok. Aku mangan doku dhewe. Lho pinak kok sih. Kena ki kecrek. Kene kena ki tambah. Iya. Buri. Ayo. Wah, ya, terakhir. Yes. Yo, Kamu sama Angel, Mas. Manut Kamu sama Angel, Puri Oke, sama saya. Oke. Mas coba kotnya C berapa, Mas? Oh, mata nih. Kowe iki nek cangkem tembelan ngono. Lutakmu ra. Coba. Kamu dari sana, Dek Puri. Oke. Ayo Mas. Kene kirek tuwa rono. Ya, minggir. Wah. Ada yang ngisi kayak lamu. Wih, tuwa ya lo. Gumi hiligea. Bela diligea. Siapa tahun jarum. Bela diligea. Gumi hiligea. Apa? Sasa iki miwon. Kayak sasa barang. Dia tadi Enak dia terus biji aja. kok. Aku yang mau Mas kayak Mas Klitik. Aku yang mau seperti Mbak Puri. Mau. Aku yang mau. Karo wong wedok kok Iya kan? Oh, coba ngono to, Mas. Oh, anu ki mau to? Mau tenan ya? Mau. Lho. Nyapa kok lambemu reaksi? Lho. Lambemu kok reaksi ngopo? Iki efek ketokmu mau lho. Kok sik nyambung iki lho kok iso. Ayo to, Mas. Iya. Ayo. Oh, ngono ku ya. Aku titi blong. Sinden lemu dhewe lho. Semuni ngacrut ngono. Iki lho. Kok ngadut piye lek cilik iki ngacrik. Wah, bahaya. Kalau aku ya, Iya, Mas Luduk. kamu di sana saya. Oke. Jadi kamu anu mau properti? Oh, anu, saya jadi pohon ya. Oke, wait. Kamu pohon, Kan kamu biasanya India itu identik dengan bernyanyi di belakang pohon. bernyanyi di belakang Iya, pohon, iya, di iya. mobil, Iya. di kafe. Wit-witamu di Mas. Coba. Kamu pohon. Orang gowo. Tak gowo ta? Ndak gowo. Ragatmu opo? Opo orang gowo? Opo ngene yo kayu larang. Mas Luduk. Iki kaya film Kut Kut Jotahe. Kut Kut Jotahe? Anjeli. Anjeli aku. Ranjeli. Ranjeli. Iya. Aku Rahul. Rahul. Ya. Rahul. Rahul. Nek Raul ki gedhe dhuwur irunge banget nek iki wergol kok iso. Warga ngerek raimu. Ngono nah gitu lho. Sip Pak De, properti jos. Ah, digolek Wah, nek. tim kreatif. Korban ya pucuk bang ya. Ranjel. Aku wit. Ranjeli. Rahul. Anjeli. Rahul. Rahul. Ranjeli. Kamu di mana? Di Rahul. sini. Rahul. Iki wong loro pacaran matane picek kok. Kok padha ning ngarepe kok do ora mudeng iki lho. Lah, ketutup. jenenge matamu. Lah kok sitok Ranjeli Raul. Etok iki sayangi gayane inceng-inceng ini to. Oh, Ben kita inceng-inceng. mesra. Wis meneng to. Wes tek mau ngomong. Oh iya wit to omong. Mau tak tegur. Kudu sabun kok ya.
Ranjeli. Rahul, Ranjeli. kamu di mana Rahul? Aku di sini. Rahul, temukan aku Rahul. Ranjeli. Rahul, Ranjeli. kamu di mana? Totoke awakmu ngamplok kowe. Oh no. Ngamplok kowe. Nah, Nah, terus gojekan oyote. Oh, waduh. Tahu. Bledok. Aku weh tok. Aku beletuk tok dah. Aku weh tok. Kowe rangkul. Rangkul. Oh, iya. Totoke rangkul kowe. Rahul. Lah, oyote ning ngesor. Apa? Oyote apa? Oyote ning ngesor. Ora masalah. Pucuk oyot ning kene iki. Pucuk oyot. Iya, Pucuk oyot ning kene. iya. Ranjeli. Rahul, Kamu agak ke sana Ranjeli. kemana? Ke sana sebentar. Ke sana? Nah, entuk ning ngono. Oh. Sebentar ya Ranjeli ya. Iya. Maaf sebentar aja. Waduh. Weh, Caidan. Kamu Ngapa wite mbok uyuwi? Rahul nyangan-nyangan. Apa Rahul aku? nyangan. Ada wit tok mbok uyuwi. Nanti bakul ning arepe wis ketok kok njupuk. Layar kok drodos sanget. Ayo kono ndak nebak kok. Ora. Tembangnya blok percintaan ngono apa? Lagi niku wau kok. Wes ngono. Kucing. Wes. Ucek-ucek wis kamu Lah mbah. Mas Litik karo sapa Puri kan wis, sampean karo Runjel. Puri kok kono. Puri kok kono. Coba, Mas. Halo. Ki. Godhoe blutuk tok. Kok kepras mak. Coba. Tumpah seair Yumus gulae Wedan. India iki sing lanang kencing manis sing wedok setruk ngene iki. Iki slow motion. Duh, tak kira lara ya. Apa Mas? Slow Slow motion. motion. Apa kuwi? Gerak lambat. Oh, gerak lambat. Jake nase Ora roh ya. etase puceti nakese etate biane kya ene biane kya puceti sana. Lirikmu kok lucu tuh Mas. Bojoku kentir. Tak mau dirayu mlacengengesan iki lho. Ya wes, balerina. Jake nasa apato merati jake nas otahe kia kiaro hai kuce otahe kia kiaro hai kuce otahe kia kiaro hai Contohnya penak lho. Ya. Ayo Mas. Aku. Oh, bapaknya teko, bapaknya teko. Aku koyo bakul pelem perapatan banyakan kono to. Kuwi bapake. Wah, bapake apa bojone kok iso? Bapake. Piye Pak? Pak gundulmu. Karakternya siji. Aku ya ayangmu. Oh iya, ayangnya tapi siji dheke. Oh siji. Heeh. Ayang. Gemere hari demene jasa. Macam mana baca pun macam mana? Busle. Aja mau lebar mana? Cekul mana yo. Jadi apa dulu? Jangan amat cemil kamu semalam baca mau kok. Cuma. Ki Mas. Oke. Pakai nada juga. Gemere hari. Gemere. Gemere nehi. Hani hino, hani hino. Nehi. Gemere hari nahi. Oma ini nama si mana? Sik. Ketok. Ngono kuwi ora ketokan. Kene tak benakne ben ketok nah. Kene lak yo ketok India tenan. Ketok India.
India apa Mario Bros. Ya. Mas kok Jajal. ayamku. Ayam. Puncak gunung tinggi tok loro cuk. Lah wong lu lagune ki nehi kok muni-mu naik ki lho. Kuwi naik. Naik rek wong grogol. Terus Wong India ki nehi. nehi. Oh, iya. Kono jale. Ah. Aja romantis ngono lho, Mas. Ngono. Coba, Mak. Nanya dhewe. Iki ana sing ngersake tembangnya anu Mas. Apa? Bintang asmara. Duh. Mbah Yatimin. Dino Loro ati 2. loro ati. Iki ngene, Pak. Hepatitis. Dadi loro ati mungkin disisihke, mergo loro ati ki mergo ora jujur. Niki kula gaeke sik sing duet wong loro judule Loro ati diganti engko loro ati saiki digawe loro tipes. Aja selintutan. Aja selintutan. Loro ektes. Selintutan ya berarti ya. Nggih. Ranjal gandengane Mas Kultuk. Kultuk. Puri Ratna gandengane Mas Titik. Aja selintutan to, sing anu. Kuwi iki rokok iki kok iso. Oh iya. Yo, Coba, yo. langsung ya. Oke. Oke. Ya. Mas, Ibrahim. Hebat. Gua pengamu. iki lho tak warai rada Lawan dance gasing. saiki yo. Wong wis Bingung anu karepe kok. dhewe. Panjen gerake ora ngono biasane Mas. Deng ngene lho, Dok, ngene tak wari. Iya, ayo, bur. Tak wari. Oh. Ngisuk-ngisuk nek iki Deng. Koreone ben pas, Pur. ngene pamane. Deng sing terakhir, Gus. Deng den den Tuh, deng. ya, Tuh, ya, Pak, tuh. Kak, Pak, yo. Wah, modelmu kaya kanguru. Lincah iramu. Salah. Iki Ngono lho. anune sapa to Mas iki Mas? Mas, iki dibae sapa iki? Niki gadane nyenduk, karena nduk kok tak ijoli nduk. Kok tek Oh, sapa? dudune Sapa udunane Dek? Oh, iki ngawur iki ya. Iki ngono nek Pak Arifin. Ayo. Oke. Iki. Kiki. Rindi karo Dinda. Oke, ini yo Dek. Mintok tak kandhani merupamu angin sing mbok yo aja cita kandhani baik enak karo ora nyambut gawe mintok lakumu yang dua ini memang spesial, Pak. Iya. Saya tahu yang penjenengan bawah ini pasti punya khas atau karakter masing-masing. Iya. Oke. Kula niki kula iso nitik sing jenengan dua ini jelas bisa dikategorikan masa depan cerah. Sebabnya? Sebabnya gelungane ning mburi, Pak. Oh, ngono. Nek gelungane ning ngarep masa depan suram. Jelungo, Pak. Mergo ndak ketok. Nggih. Ini pundutan dari Mbah Yatimin. Oh, ngoten. Ngersake Lorati. Lorati. Nggih. Mripatu kok medeni. Anakmu ketok anu Oh, menteleng. iki kaya anak londo iki. Gampang nesu iki. Nyawa ya. Ketoke bapakmu bakul ondo. Alah sok tahu. Kok ya roh lho ya. Koyo karek ngalor sithik kok. Bingung. Ini tok kata mundur sithik, Dok. Apa sih? Aku tenan lho. Iya, anak sapa? Londo. Anak londo. Jenenge sapa? Hmm? Jenenge sapa? Jelukane wanita londo. Heeh. Iki ya ngono iki mbiyen. Iki bapake bakal oli. Terus Ibu dodolan pelem. lho. Oh. Terus jenenge Bakul etek. kok gak nyambung to. Ning wong biyen ki nek jenenge anak apik-apik, Pak. Kula iki ndek tangga asli, omahe melarak ngriko.
Niku jenenge sing wedok niku nun sewu nggih. Buke kuwi jenenge Bu Aminah. Sing lanang liya desa kuwi jenenge Pak Widodo. Nggih, Bu Aminah nek Pak Widodo. Ning jenenge Bu Aminah kuwi duwe anak dijenengke Nunuk Susilowati. Oh iya. Lah terus sing Pak Widodo tanggane jenenge anake lanang Kacuk Wibisana. Oh iya. Tenan iki, Pak. Nggih. Bocah loro iki sak sekolahan bareng, budal bareng, mulai bareng, runtang-runtung. Delalah ki ning prapatan kok tabrakan. Yo. Lah krungu kabar ki ngeri kok, Mas. Ngono iki kabare ning desa, lho, ana tabrakan. Sopo? Anu. Anake Pak Widodo karo Bu sapa kuwi Aminah. Kok iso ngono? Iya. Lah kae lho. Nunuke Bu Aminah tabrak kacuke Pak Widodo piye? Ngono to. Oh, ceritane nunuke Bu Aminah ketabrak anake kacuke Pak Widodo. Iya. Anake Pak Widodo jenenge Kacuk Wibisana. Lah, sing anake Bu Aminah ini Nunuk Susilowati. Lah kuwi duwe Pak Lek jenenge Pangi. Sopir bis Harapan Jaya. Pelita Harapan Jaya. Ini. Iki wonge delok. Terus Harapan Jaya oleh apa? Harapan Jaya karo Pelita. Kuwi ubur-uberan lho. Aku sowen nang delok wong-wong. Jan, ayo. Saya aku pengen jajal Ibu Cahyo. Ayo. Oh, anu Lorati ya? Oh, Lorati. Besok lah itu. Cepitik. Golek pacar iki. Golek pacar iki koyo ngene iki lho. Iki malah justru ora kena didadekne pacar, Pak. Lho, wong nek nyekel mik ketok sombong kok. Lho masuk, Mas. Gunane mik iki di mana? Di mulut. Nah, kenapa kamu kasihkan diffuser? Kuwi mergo paham kowe. Napa? Mik kita Pak Blitangi. Kowe ngawur kok. Mulane iki meling cah wedok-wedok. Ben nggih pengalaman. HP mik wae mbok kek ngene, apa meneh HP. HP aja dikeke ning sak ndodo saiki. Tak weling dek ngene Ponorogo mbok kek sak ndodo kabeh. Susah sinyal kono ki. Pokoke ibu-ibu cah wedok-wedok saiki himbauan nek ndeleh HP aja disaki ning ndodo. Lha nyapa? Loh, pasti sulit sinyal. Lah kok iso? Lah wong kek kene lak ya daerah pegunungan to, Mas. Sinyal sulit. Mulane sing jenius itu adalah bapak-bapak. Lah kok saged? Wong lanang-lanang itu adalah wong sing jenius. Kok bisa? Nek HP mesti disaki kene. Dan dimanapun tempat sinyal pasti ada. Lah hubungannya apa? Cecek tower. Oh iya. Pak Pangi. Lah iki Pangi payu neh to. Yo, nyanyi. Loro ati. Loro ati loro. Awis sesuk play saweleng bagus. Yo, Loro ati ya. Sik to tak jajal ndi aku pengen. Piye? Ndi? Sak slok iki. Piye to kowe iki kok lambemu anggere jebles ya to. Ngene sak slok iki aku yo. Ngene iki nada ngene. Oh, cek nada. Oke, kok tambah. Ndi? Coba. Sepinten nadane? Ngene. Sepiro? Apa lho iki? Langsung bodok. Ya. Oh, solasi ta. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Vokalmu entuk tapi gerakanmu yang enggak dapat. Piye gerakane? Tabuhane kan khas kedirinan tadi. Berarti Neno nano. Ayo coba, Gus. Coba, Gus. Coba. Gus iki lak kowe iki lak sok Parit, ayo Rit. seneng ngaji to, ngono tak celuk Gus. Nah, coba. Neno, ayo Saya ki sampean. manggung, tuntak. Yo. kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani. Nek sing sitok iki apik, sing sitok iki modele kaya kena stunting angel ramu. Ngene. Kamu itu ngene lho. Wong iki duwe tanggung jawab. Lek wis didekne karo Pak Eko berdua, ini berarti jenengan tuh pasangan yang serasi. Nah, Dan harus dibawakan dengan baik. Lek wis lagune koyo ngene.
Joget yo kudu kompak. Sama nyanyi tok gerakane. Aja. Kurang ngopo aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu larani ati tatu wis ra bisa. Ora usah kok baleni. Malah kaya ape cipokan. Kono jajal. Ayo jajal, ayo. Sing kompak ngono lho. Sing nyanyi sing isor jajal awakmu juga totok kene. Rada mendak. Sing nyanyi sing terus sik mingke, Nduk. Ayo mer, nembang mer. Mendak. Kurang. Ayo. Anu, apa jenenge? Sitoke ning mburi, burine. Kowe iki kakek MBG dadi angel ra. Ngene lho. Sitok kakane MBG sing kena stunting aku jeneng. Yo, ning burine lho. Kon ini dadone agak ke depan. Nah. Kepala ndanga. Set, melet caiti. Air. Wah. Ya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Mubangno. Kurang apa aku iki gone tresno. Asik, nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani. Hebat ya Mas yo. apik to lho. Dadi nembang karo nanon Tung tang tong tung tang tong trot tung tang ludah. Yo, dados Mas. Kurang apa? Anu, kurang anggaran. terima kasih. Lanjutkan Mas. Mbak Aziza ama langsung karo Mbak sapa jenenge? Sapa jenenge? Tobrut. Ya arep juga jilukane kaya. Aduh dek aku sing lupa. Tapi cara brangat wong ayu dadi semrawut. Ane kali ngono wong lali ora kelingan. Iki pundutane eneng telu Mas. Saka Mbah Taslim. Ya ngersake Sri Huning Gubuk Asmara Gelang Kalung. Dasane siji, Pak. Oh, dirangkep iso. Dirangkep wae. Dadi Sri Huning tunggu ning Gubuk Asmara terus tukone Gelang Kalung nek. Niku jane lak tembang niku cara gelem golek. Tembang kok ngendi kan? Basurem ya, Basurem. Basurem to. Bawa getuk. Ya Aja kuwi. dipateni. Tembange Mbak Surip ya kajo. Apa Cahyu? Gubuk asmara mawon. Mbak Aziza? Nggih, gubuk sami to Pak Lek pripun Mbak to Aziza Pak. iki priyayine iki anu Mas. Nggih, Pak. Tajem Mas. Tajem. Menika sitok tajem, sitok kedul. Ayo diaturake ya Gubuk Asmara berarti. Mading. Nah, engko persiapannya Mbak Mia Aprilia sama Mbak Ririn satu kali ya kuwi Sri Huning. Kudu kaya penciptane langsung Pak, langsung Pak. Ngene lek no. Metre. Dadi niki mengke Gubuk Gubuk Asmara Asmara. burung tek langsung seret Sri Huning metune Mbak Mia kalih Mbak Ririn. Nah, Mbak Ririn durung tek seret langsung Gelang Kalung Mbak Puri kalih Mbak Renjel seret. Mbak Renjel entek seret mulai kabeh. Ya ojo. Dua Mas. Dua dijadikan satu ya. Dua jadikan satu. Nah, menika two in one, Pak. Two in one. Jadi kayak sampo. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara sak Modele kaya ra gelem diserani omongan. Layakno lek musyawarah mesti njaluk menangan. Ora Mas Mangno iki kan. Dadi Gubuk Asmara santai, Mbak. Engko mlebu ompake sing kedua Mas. Dadi iki lek rapat to iki gila. Iki lek omongan gilane lek rapat to. Anggere nek kancane arepe kowe pendapat no. Seno. Dadi persiapan Mia Aprilia karo Ririn. Ya roh mawon. Ya wis tak omongne malah yo tak bulan balen iki. Mulane anggotane dijak pertemuan ra nek sing do gelem. Ora nek sing gelem ora nek konsumsine kok. Kok gelem apa? Masa enek rapat kok
Apa konsumsi nggo dhewe-dhewe. Iki jane iki cah paut apa yoga. Piye to? Anggotane Mas Eko iki wong disiplin lho. Arep tanggapan ning Kediri yogane kok nyegat ning antru kok. Awakmu bareng dadi anggotane anu keluargane kok apal yo anu yo. Ayo diaturake. Gubuk Asmoro langsung mlebu ning sirune. Gubuk apa? Gubuk Asmoro, Mas. Mau gubuk Saromo. Buntutane Mbah Taslim. Terima kasih Mbah Taslim. Nggih. Saromo apa? Yo. Saromo. Tublak. Prayoga. Wah, Mas Klitik. Penake kaya ngene kok ya. Nggih, Mas Tutuk, Mas Klitik. Wong sembarang Niki iki sampun temu lho, Jo. Piye? Nyatane kabeh iki nek wis gending-gending Mas modern, diaturi ya. gending-gending lawas, gending-gending budaya utawa gending-gending tradisi ya sampe ditinggal. Kaya iki mau gelang kalung sing tak tampa ki ya lawas. Ngagem ali-aliku pamriye lawas. Kuwi yo nggih gamelan. Dek jangan berjuang larase padha. Mas Klitik, Mas Tutuk. Apa meneh ya ta? Gending kuwi sebabe ngene. Bocah-bocah iki senajan tok enom. Iya. Aja kadang-kadang mikire ngene, wah paling lagu-lagu sing anyar-anyar. Nyatane lagu-lagu sing klasik-klasik sing apa jenenge campur sari sing nggih gamelan yo kabeh yo. Ya lagu saiki mangsa kalane mung sak gebaran. Bener. Ning kondene sik luwih kuat tembang-tembang lawas. Mas Klitik, Mas Tutuk. Nek umpama awakmu duwe Ya gamelan. nduk, neruske lagu ya nduk. No, rumasaku ora. Ora Aku jenenge wayang ramene kaya ngene do seneng kabeh. Kok ya nek sing frustasi. Ya ora kok frustasi. Napa awake dhewe sedikit memberi hiburan. Nggih. Juga jarene apa kayak tawon nenek entupe. Lakon kedawan ten Lah tutukipun. nggih, dadi senajan berhibur Nggih. ning lakone wayang niku aja nganti pedhot. Niki Mas, antarane Pandhawa lan Kurawa niki pun nganti geseh anggenipun pados tinemu. Apa ki? Pandhawa karo Kurawa apa ki? Pados jangkrik. Padha geger. Geger. Nah, aja nganti ning padu. Nah, padudon. Sing baku awake dhewe suwanana daleme Bapak Arifin caos hiburan mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Amin. Nggih. Sing baku muga-muga sakmungkure pargan menika Bapak Arifin, Ibu Ida. Sri Haryani Kaliso ing Sambikala Amin. sukses apa Kang Sirejo iso kasembadan. Amin. Untuk apa? Kaki temanten. Kok manten. Untuk sing dikitanke ya Biasane kuwi ya. ya tole Ingkang dipun Panjalu. tetak nggih. Bretyapati Setya Panjalu insyaallah ingkang sampun ngancik kadiwasan tetepo satuhu bekti kalian Kyai Sepuh kekalih dados putra ingkang migunani tumraping bangsa negara tuwin agama sageta ngentas harkat martabatipun Kyai Sepuh kekalihipun. Amin. Mas Duduk Sami, Pak. nggih. Lho, sing delok ning sing delok. Oh Oh, iya. sing delok. Oh, melu aku to. Sing delok sampun kepun kudu. Insyaallah kapan-kapan pagi maling Mas. Siap. Terima kasih. Yo ayo Dok, laku.